Mas. Iya. Sampun kawit wau napa? Wis sawetara jalaran celak aku rasronto ngampet rasa kangenku, Jan. Menapa menika saestu lho, Den Mas? Aku kira ora tau goroh to yen ngendika marang sliramu. Bingah sanget manah kula lho, Den Mas. Mboten nginten babar pisan. Iya ning kok pasuryanmu ketutupan napa? Niki. Ngaten iki tasih ketutupan napa mboten? Mbok cobi mang benake to, Den Mas. Pun dereng. Pun dereng. Ayo wis cetha urung ning ngendika ya wis cetha ning ngendika njur dibacotake to. Pancen nek wong liya ki tok demen serik ana wong awake dhewe cedhak iki tangga-tanggamu po. Sing pundi? Kaya warga Seman kene. Ha nggih Seman sedaya niki Seman. Sampeyan kabeh niku bebau-bebau ngene warok Stodarmo niki napa? Oh nggih. Ditepungke mawon kula Subrata. Subrata calone Suminten. Ya sesuk nek bejo kula niku arep dadi bojone Suminten. Ya tenan ngono kok ya sajak kaya ora percaya. Ning kowe ora mangu-mangu meneh to rasamu. Nggih mesti kemawon mboten to Den Mas. Kula menika sampun nibakaken tresna dhateng panjenengan. Kula ugi sampun sumpah prasetya menawi mboten badhe lelati dhateng priya kejawi namung panjenengan Den Mas Broto. Dadi sliramu wis sumprah, aku ya sumprah. Sing jenengane mung kecethit-cethithik ngono kok ya. Sumpah prasetya. Aku ya wis prasetya arep urip bareng karo kowe wong ayu. Kuwi tenan. Memanismu. Weh. Kang jiwat. Suaramu ki manis memanuhara jare wong ayu. Agawe rucite kale cara apa kang sinetya upama munduta ibarat wong numpak prau ora nyono babar pisan lan ora nyangka ora njimpe jebul ing Seman kene iki ana wanita ayu sing ayune kaya kowe ten lumampah tatan walah ing madyane jala nidi temah gonjeng anggen jeng ing pakulingan pinuju padang rembulan rawuh sing manah kula menika Den Mas mboten saged kula gambaraken
purnama wong ayu kaya kang aslira pepindhane wida dari saya mantep wonten mriki to. sesuk yen aku kagungan garwa yen bengi ana sik meteki. Lho, wong duwe bojo kuwi sak ora-orane yen arep dahar ana sing nyawisake. Yen arep ngagem-ageman wis ana sing nyepake. Yen mbok menawa kala-kala kepengin petek ya ana sing mijeti to. Siang pantara Gini tak pangku gitu. Sapa wonge ora tresno marang wong mane prasetyo badhe bekti dhateng panjenengan saklawase gesang kula Den Mas. Den Mas? Den Mas? Den Mas Broto? Den Mas? Loh, Den Mas? Simba!
kaya wong bingung ki ngopo to, Ten? Hah? Ngene lho, Mbok. Iki mau ki kaya aku ki Ngopo? kaya Den Mas Broto ki wis tindak mrene. Ayo mokal kok ya nek tindak mrene. Wong le dadi manten selapan dina meneh kok dadi saiki wis tindak mrene. Kowe iki ngopo? Hah? Bingung ya? Apa meneng pengangen-angenku po ya, Mbok? Ayo kepengin ndek bojo ki ya kena ning ora sakaya ngono kuwi. Mbok, aku ki gloleng ngrasake ketoke aku ki ya cekel-cekelan tangan. Heeh. Ngono kuwi lho, Mbok. Ning rasamu dicekeli tangane to? Ora dicekeli liyane to? Si Mbok ki lho. Nek sing jenenge wong seneng apa bingung ya to ketonto kepengin ngladeni rak semelang to aku mau nek terus kowe ngopo-ngopo. Ya aku dicekeli tangan nih. Terus Den Mas Broto kuwi kondo bloko suto yen kepengin Seneng kepengin karo kowe. ngepek aku temenanan ngono lho, Mbok. Aku rak yo seneng banget to, agek rasane wele nyekeli wele Mbok isih krasa lho. Rasane ki lho, Mbok. Si mbok ki ya tau ngono kuwi ning ora kok terus kaya dicekeli liyane ki ora lho. Ya dicekeli tangane kok dicekeli liyane kepiye to, Mbok? Aku ki rasane ki kaya cedhak banget ngono kae lho, Mbok. Bareng-bareng Wonge padha tresnane. iki mau kowe rak kaya wis ketemu. Heeh. Piyayine bagus ora? Bagus banget. Karo bapakmu? Ah, ya adoh. Bapak kira ya elek. Rewok-rewok. Nek Den Mas Elek Broto ki rak mergo saiki wis tuwa. Biyen ayo, Wong tenane wedok si Mbok ki endi? ora kepencut. ngintil. Si Mbok ngintil mbiyen. Ayo. Ya, Piye to, Mbok? ya muga-muga wae iki ora ana apa-apa to, tegese kabeh pengarep-arepmu ki bakal dadi nyata. Lihat dadi manten ki sing sak karo wektu. Aku tak kondo karo kanca-kancaku ngono apa piye, Mbak? Ya pusing-pusing ke. Bapak. Kok meng wong loro. Kowe anane wong loro karep wong Ah pira? terus bebau-bebau iki do nang endi? Ah, sakniki nek sampean ki ora ning omah. Bebau-bau ki ya do lunga sak karepe dhewe kok. Lah ya ora dikandani, kon nyambut gawe apa sing ditandangi. Lah nek kalih kula niku ora manut kok. Nek karo sampean ki manut. Ya apa? Nek karo Nyi Demang ora manut apa Ha kowe? iki sing Manut mawon kula kita manut nek karo Nyi Darmo. Nggih, kula niku nggih manut dikan napa mawon. Kula nggih sagah. Mboten nate swala. sing kandha sapa? Nek seakon aku ya sok swala we kok. Nah, kuwi. Sok meni mengko ya Apa kurang bayaranmu? Nggih mboten. Ning sik cetha tetep kula tandangi gawean sing didhawuhke niku. Yen nganti sepisan meneh konangan aku kowe dikongkon ora gelem. Aja takon dosa kowe. Nah, nggih. Malah sakniki kula pun gawe kayu. Mburi nika nggih. Lemu Ayo meceli carane kayu. kepiye? Wis entuk oke to? Kowe mandang gawe Pun. apa? Nek kula nika golek kambil. Kula menek wit kambil sak oke-oke kula golek kambil kula beto ten mriki. Kalih Wis. bul nganu Oh, piye. sing do ngandhake muni gurung luwih dawa ketimbang lurung nika jebul tenan. Kepiye? Tegese. Sedulur tangga desa pun do ngerti. Do takon mawon kalih kula. Jare nggone Kisca Darmo ki arep mantu. Lho ya meng iya wong nyata to ki. Lah iya. Ya pancen nyatane kaya ngono Nggih. kuwi kok. Ya to no? Nggih, Pak. Niki Kula mau niku kepiye? nggih. Kowe ndonga apa ki mau? Niki sik rembukan kalih si Mbok. Iki Enggak, Pak. Ya kene aku tak kene wae. Kowe Ayo kono si Mbok karo- kene apa piye? Eh, gampang Kowe iki kono, lho. kowe kono. Riki Ngomong-ngomongan. Sampean Kepiye iki. kepiye? Genahe kepiye? Nggih niku, Pak. Heeh. Nggih.
nggih seneng to ati kula niku sesuk arep dekke manten. Wong kula niku ya pun carane wong wedok niku pun kliwat. Kliwat Nggih. endi? Ya kliwat umur to, Mbok. Nah, nek kekandhan ki dicethake. Ya alon-alon. Ayo bocah ki omongan sok kelewat. Kliwat. Lah kepiye lek ra kliwat? Kepiye, Wong anggere kepiye? do ditekokke mesti karo bapak. Lho wedi. Dadi anggere arep tekon. Yo, dina meneh kok dadi Ketok-ketoken den Mas Broto ki rawuh mrene. Ketok-ketoken den Mas Broto ki rawuh mrene. Kok kene ning Kyai saka Ponorogo rawuh kabeh. Kabeh Mula wong ning lapangan Ponorogo. sing jembar. Digawe sing sak Nah. jembar-jembare ngono ya, Digawe Pak. sing iki gede-gede. gandeng ping 10 dina. Oh, Mbok. Kudune rak selapan dina. Heeh. Dicepetke. Arep dandan Iki cara kepiye? apa, Nduk? Aku- Arep dandan cara Nah, kepiye, cara Nduk? piye? kowe, Nduk? 10 dina. Aku pokoknya pengen dandan sing Heeh. wayu banget. Heeh. Terus lah ku ganti sandangan kok ping 7 ya, Pak. Yo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, nek ngono, lek aku Piye? tak ngulemi kanca-kancaku kabeh, kanca kancaku tak Kandhani. kandhani kabeh. Untuk kandhani. Sesuk bendo teko rene. Karo dukune manten ku mau dicethake le ganti klambi ping Ping pira? Ngono. Oh iya, nek ngono aku tak nggon dukune manten Heeh. karo ngandani kanca kancaku ya, Mbok. Ya, heeh. Ya, Pak. Aja ana sing kliwat. Kaya ngeten iki panjenengan ra iso tanggap. Nek wis ki, iki mesti ora sida. Mbok dianggep ora sida ngaten mawon. Tegese diurungke. Batal. Batal. Riu. Ora lomo ae. Piyayi kok omongane mencla-mencle. Esuk dele sore tempe ora kena digugu. Rembug tuwis dadi. Mongko anakku Suminten wis tresna tenan karo Den Mas Broto. Nyi, hei, bebau. Rene kabeh. Ayo sayo rene. Tamune mau. Tamune mau lho. Bela. Sampean ki kok malah meng meneng wae to. Tamune ki ndi? Tamune wis minggat. Karo tamu piyayi kok minggat. Piyayi nek omongane ora kena digugu, ora kena diajeni apa perlune. Wis ora perlu mikir piyayi. Saiki bocah-bocahke dikandhani, bebau-bebauke dikandhani. Kandhani piye? Ora sah golek kayu, Wih. ora sah negori glugu. Eling to, eling. Lagi wae arep mantu ki kudune nganggo ati sing sabar. Kok malah sampean ki malah kon kabeh ora golek kayu, ora golek apa-apa. Lah sesuk piye nek wirang? Nek wirang sapa? Arep dienggo apa? Kayu arep dienggo apa? Nggo Kayune arep gegen. dienggo apa? Lah ya adang to ya. Adang mengko adang beras opeh. Nggih to? Dienggo ngingoni sapa? Lho kok dingonge tamune nek ning lapangan kira akeh banget to. Lah kok sampean ki malah sing Nggih. Kowe iki rak durung ngerti to. Tekane Ki Patih Selaji ning siman iki mau. Kuwi gawe kagoling atiku. bare nyepetke. Rumangsaku. Atiku seneng rawe Ki Patih nang kene bakal ndadekke rembug. Besok tata carane kepiye? Dauping manten anakmu Piye? Suminten karo Broto. Nggih. Wis nggawa mas-masan sak jodang. Wah, Dinggo anakmu wedok. lah, Wis tak tampa. lah nggih, bejo banget nggih. Ayo bejane anakmu. Ya nggih. Ning tiba kosok balen iki. Lah pripun? Jebul tekane nang kene mau. Kuwi mbatalke rembug. Urungke anakmu si Suminten kuwi tau bareng masih Broto. Waduh, Wis. tujune kula ra semaput iki mau. Bingung kula yoan. Ki bocah iki wis mubeng-mubeng golek sandangan ning nggone dukune manten. Terus niki engko priye? Sing kandha sapa? Ajeng kula apa sampeyan nek ngene iki? Ayo ora kowe dhewe sing bingung, aku dhewe judeg. Aduh, Mergo duh. napa
ngendikan iki patih Selaji ki mau. Gek dikandani lek arep ndek bojo wis bocahe mekiklik kaya ngoten nika ya. Aduh Gusti aku. Ayo rama itu. Mongko nyatane wis gawe apa-apa kanggo ngawekani mengko nek tamu saka Ponorogo kuwi tekan kene. Aduh kula ki mah deg-degane. Nganu wae. Pripun? Saiki anakmu pinten direh-reh. Diripeh atine supaya ora anak takon koyo iki. Yo. Nah, kene lho. Lungguh kene lho. Anakku sing ayu dhewe. Mbok, Kene. aku wis entuk duwun manten. Wis kuwi sing apik ora no? Wah, apik banget. Sak seman kene apik dhewe kuwi, Mbok. Ning yo regane ya rada larang. Ora apa-apa. Rada larang, Pak. Piye? Ih, Ora apa-apa nek larang ki. Terus anu, aku wis milih sing apik dhewe. Aku yo kandha, Pak. Nek engko ganti ping 7. Ora Aku kan milih lho, Mbok. Ya. Wer nganggo sing kaya ngopo klambine manten, milih. Aku yo milih sing paling apik-apik to, Mbok. Ana sing buntute dawa barang kae lho. Kae lho, roke sing dawa, buntute kae lho, Pak. Iya. Ayo ngono kae. Apik kuwi, Nduk. Terus, Mbok, warnane kuwi to, Mbok. Sing meling-meling kae lho, Mbok. Nek didelok ki engko iso kelap ngono kae. Iya. Kanca-kancamu wis mbok kandhani. Kanca-kancaku kabeh tak kandhani. Sing jenenge wong sak seman kene kabeh tak kandhani, Pak. Siman ora Sleman. Kok wong sak Seman. Sleman? Bapak ki rada saliwang. Wong mengarep dadi besane bupati ngono njur dadi saliwang. Kuwi, Pak. Terus kanca-kancaku sak kandhani kabeh. Sing jenengane kae lho. Sopo? Jajare semuan kae lho, ana sing jenengane ngendi kono kae? Wilayah Banyurjo. Wah, iya. kabeh kae tak undangi kabeh kae. Ora yo. Ayo wong kowe iki karo kanca-kanca yo apik kabeh. Apik kabeh. Nek yo tak kandhani ben ngerti nek saiki Suminten kuwi arep dipek karo Kanjenge Bupati Ponorogo. Putra Bupati Ponorogo. Ngono kuwi Sing lho. ngandani kowe apa aku Mbak, iki? iki kepiye to? Ket mau tak jak omong kok simbok ki ndengaren meneng wae iki ngopo to, Pak? Ayo mikir jenenge wong tua arep duwe Ora gawe usah dipikir to, Mbok. Kene to, Mbok. Sing jenengane wong arep ndek gawe, ketoke ya wis umum. Kabeh iki mesti engko ngetokke ragat. Ora usah susah to, Mbok. Besanmu kuwi wong sugih, mblegedu, ora-orane. Engko nek simbok nganti Ya. duwe utang. Nek padane upamane simbok apa bapak nganti duwe utang. Iya. Ayo gampang to. Aku yo duwe celengan. Celengane kae dibolong kok ditokke isine. Ora usah mikir kuwi, Nduk. Lah, Ora usah kula mikir kuwi ragat. lho, Mbok. Rasa mikir nggon ragat Ora usah bapak ya wis mikir kondo. ragat. Ora usah mikir. Aku ki le meneng wae. Heeh. Ayo kuwi nek pancen bapak bingung, simbok bingung. Simbok ya sawahe jembar. Sawahe diketok. Ayo kowe mau arep dikandani mbokmu durung rampung ditutuke le ngomong Ngono lho, Mbok. Kepiye to? Rak ya kudune malah seneng Nah. bunga. Aku ki wis tak rewangi kaya kitiran, mlayu rono, mlayu rene. Nah. Ngandani kanca-kancaku kabeh, sesuk ben do rene kabeh, do ngumpul kabeh, do seneng kabeh. Simbok tak kondo. Yo, Nek sing jenenge dadi manten kuwi jan seneng ya nek bakal atine. yo seneng banget to, Mbok. Apa meneh sik arep ngepek aku kuwi? Wong nomor 1 sak Ponorogo. Ning Ning apa to, Mbok? Piye to? Ya diteruske le ngomong kuwi lho, Nyi. Wis tak omongi bola-bali to, Pak. Iya. Piye, Nduk? Mbok. Iya. Ming perkara wong arep ndek gawe gedhe kuwi. Iya. Ora usah bingung. Ora bingung. Ora usah susah. Bapak ora susah, ora bingung. Ning kena Wong ngopo? calone anake Lah bapak. kok sih mbok melanjepek wae.
mbok sing sumeh to, Mbok. Ayo kudune seneng ngono lho. Iya, kudune seneng. Nangis seneng kok. Nangis seneng, nangis iki seneng. Nangis seneng ki rak ya kepiye ngono nangis seneng kok malah njewek-njewek. Aku ki rak ya malah dadi bingung to, Mbok. Kowe mau kleru le ngombe jamu kok ya lho. Jamu apa to? Aku ngombe jamu apa, Pak? Oh, kaya wong lara omong ngono kok. Loh, Aku ki ngerti nek kowe ki arep dadi manten, atimu seneng. heeh. Ning Ning apa, Mbok? Kepiye? ning Ning apa meneh? Iki rak ya wis kabeh cemepak. iki Wis gemelar kabeh. Menggur garek ngenteni dina. Wis. Rak ya kuwi to. umpama ya no, Kok umpama. umpama to, Mbok? Wong tenan to, Pak? Garek sesuk. Yo, tenang. Agene kok umpama apa to, Mbok? Hah? Aku ki malah bingung e. Atimu ditata, ora usah kemrungsu. Aja duwe pengangen-angen sing neka-neka. Ya ora to, Pak, wong Sing wis. jenenge wong dadi manten kuwi jodoh. Lah jodoh kuwi sing menehi sing kuwasa. Iya, Pak. Aku ya Wong duwe bojo ki kala mangsane ana sing pisah. Yen ora pisah urip, pisah mati. Kuwi sing wis kakon duwe bojo. Apa meneh wong sing durung duwe bojo, wong sing lagi pacangan, lagi seneng-senenge pacangan, kuwi ya iso pisah. Lah, kuwi kabeh kudu ditampa kanthi senenge ngati. Upama kowe kok nganti engko pisah karo Den Mas Broto, ya ora apa-apa. Wong lanang ora mung Den Mas Broto. yo ora ngono to, Pak. Aneng yo ora ngono ya, Mbok yo. Ora to, Mbok? Ora. Bapak ki aneh-aneh. Lah ya mbokmu wis sing ngerti ben ngandani kowe. Lah, kok si Mbok malah nangis ki ngopo ya, Mbok? No. Mbok kok malah nangis Pak? Si Mbok kok malah nangis to? Aku ki kelingan bapakmu biyen. Oh, lah bapak mbiyen ngopo to, Mbok? Hah? Yo arep Prasido dadi bojone bapak. Sapa? Aku. Oh, aning rak yo dadi to. Wong nyatane metu aku. Nah iya. Oh. Ya dadi, Ayo, Nduk. sing wis ki ya wis, Mbok. Sing jaman biyen ki tinggal tutup krekep ora usah dieling-eling. Sing dieling-eling ya sing apik-apik wae ngono lho, Mbok. Jebule pinter anake rombokne. Lah piye Lah to iya. si Mbok ki? Aku kira ya ling ngandani si Mbok ngono kuwi. Aku tak kondo. Kepiye? Aku tak ngrungokke, Mbok. Wong arep dadi manten mono panten seneng. Ati loro bakal dadi siji. Ning nek bisa keplok. Ning umpama ora keplok, kuwi ora bakal tekan sak lawase ya no. Terus Iki umpama. Aku ora piye to? Kepiye to ditutuk kene ngomong to? Aku malah bingung. aku ora Bingung aku nek ngene Lah iki. apa meneh aku wong lanang sing kon ngandani anakmu? Kowe kon bloko kepiye? ten. Piye, Mbok? Aku ro bapakmu njaluk ngapura ya no. Dek napa to, Mbok? Tegese aku ora bisa ngayomi kowe, ora bisa nyenengke atimu. Iki mau Ndara Patih ki tindak mrene. Oh, Ndara Patih tindak mrene, Pak. Yo. Aduh, terus ngenai pitukon akeh ngono apa kepiye? No, agene dikeki pitukon akeh, rak ya seneng banget to, Mbok. Kok malah susah ngono lho. Oh, pitukone wae Iya, no. akeh lho. Wong lho, iki Kowe malah iki do. malah nambah-nambahi Teletabis ki kepiye to? bingungnya Enggak ngatiku. aku. Iki kepiye? Ngene. Heeh. Ngene lho tak kandhani lho. Lah, Mengko wong- ndak ora jare- rampung-rampung Ah, perkara kepiye? iki mbokmu wis ngomong karo kowe. Kowe kudu iso nata atimu. Heeh. Wong bebojoan kuwi jenenge jodoh. Nggih, Jodoh Pak. kuwi sing nggawe sing kuwasa. Iso pisah, iso langgeng. Dadi nek upama kowe pisah karo Den Mas Broto, kuwi aja dadi atimu. Lah, Wong dadi werung sida kok pisah lho Bapak ki sing mbok dikandhake iki sing becik-becik wae to, Pak. ayo iki Dadi niki ben ayem atiku iki ngono sing lho. apik kaya ngono kuwi. Kowe ben ora kaget. Iki mau Ki Patih Selo Aji kuwi rawuh nang kene.
wis nggawa Mas Pitis sak judang Wis nggawa pitukono kah banget to, Pak? dinggo calon temanten wadon. Duh, kuwi lho, Mbak. Rungokno, Mbak. Lah sakwise masrahke Mas Pitis Rajabrono ning bapak. Kuwi njur Ki Patih Sela Aji kuwi ngendika yen tekane ning Jeman diutus karo Kanjenge Panembahan Agung ing Ponorogo. Tekane ning Siman kene kepiye sida omong apa ora iki? Kepiye to? Kepiye to, Mbak? Tekan seman kene. Terus dicepetke neh ngono apa kepiye? Sing ngerti bapakmu dudu Oh, aku. gene bapak iki kuwi njaluk dicepetke Yo. ngono apa piye, Pak? Ora usah 10 dina, ning karek sesuk ngono apa kepiye? Alah, ya ora apa-apa to, Pak. Karepe ngono kuwi lho. Wong warga seman kene iki akeh banget. Ha iso terus langsung dijak Iya. guyub Nang rukun. jebul meleset karo pengangen-angening bapak. Rumangsaku dicepetke, dirame-rameke, dadi ketok regeng Siman kene. Ning jebul ora lho. Kok ora? Rawuhe Patih Sela Aji mau ngendika yen mu dadi manten dibatalke. Ora sida. Yo, aku ora wis ngomong to, Nduk. Atimu ditata, disabarke. Mergo den Mase kuwi Ten. Minten. Le. Ale. Padha meneng wae. Boboke krungu apa ora? Kula Kang, Kowe kepiye to? kula ki Iki lho minten kaya ngene iki. Golek banyu dienggo Cina bentang mari. Kok Kang malah do apa? meneng wae. Sapine pun kula beto mriki. Sapi nggo nyeletak bathukmu kuwi. Golek sapi. Sapine gangsal. ayo Dibeles tunggal apa Wes ora sambel sapi dibalekke sing duwe. Iki lho momonganmu iki lho. kula ki wis takon sawang kowe taruh golek iki. golek wong tuwa sing iso nambani sing iso nyembur-nyembur suminten kuwi kepiye kuwi besar Niki kene napa? Ten. semaput. Ten. Eling ten. Eling yo, Nduk. Sokon. Ten kepiye to iki? Lakon kaya ngene. Ra wong ora pamit golek dukun to. Kok malah Iya. ten. Mbok goleke banyu apa piye kana? Kowe iki dol soto madang apa ora to yo? Kok malah ming do. Ten. Nduk, Eling ya. Tiling go anu gelas. Eling no. wis Eling. ora usah dipikir sing jero-jero ya. Wong lanang ki akeh kok, no. Wis. Sing seneng kowe akeh. Nah, Ora wong mung rupamu ya ayu. Ten. Dan Eling ya ten ya, kowe ngene. Go Kang, niki kon ngombekke ben terus Ya. Kok dombe dhewe ki piye? Lah kowe kepiye? Ayo dombe. Kan karo masak ngene mene wedan aku. kan ngombekke minten ngoten wae kandhane wong Nduk, pinter. diombe Nduk, diombe Nduk. Ben lega atine. Alhamdulillah. Piye to ten? Mbok Kowe ora iki kaya bapakmu ngono kok to. dadi Tapi nek kowe sik iki wani ngombekke lo kula. bapakmu. Kok malah kula melu dombe niki. Asing marah-marahi kowe kok. Kowe dadak nggawa banyu barang. Heeh. Nduk, Heeh, Nak. sabar ya, Nduk. Ora apa-apa. Sesuk ben digolekke bapakmu wong Iya, kene tak nak. golek sing luwih bagus. Aku dadine ra sida dadi manten iki, Pak. Lah ya ora sida. Wong den masih botol kuwi. Waduh lah. Aku isin banget. Iya, iya, iya. Nangis. Aku isin banget, Iya, Pak. sing isin ora mung kowe ya, Omongi, Nduk. Pak. Bapak yo isin, mbokmu yo isin, kabeh melu isin. Ora ngene iki to. Iso. Aku ngerti larane atimu, Nok. Ning kabeh iki dipupus. Mergo iki dudu jodohmu, Nok. Aku ngerti Wong larane wis tak kandhani menawa aku arep dipek bojo wong sing paling Iya, Nduk. bagus. Direre. Wong sing paling sugih sak Ponorogo to. sik jane ora dijambaki ngono kuwi to. Eling. Jangan aku sapa.
Kowe ra kena duweni ati sing cilik kaya ngono kuwi. Tok gedheke dhewe rasamu, tok gedheke dhewe ati. Iya, iya. Tak gedhe, Mbok. Nek ngoten tamune wau niku to. Batalke ngerti ora? Kok iso tokan takon wae. Ya, Ora ngrasake pikirane wong tuwa. ra apa-apa yo, Pak. Heeh. Ora dadi mantan ki ra apa-apa to, Pak. Iya. Oh, wong lanang ki sak jaman ki yo sih akeh yo, Pak yo. Iya. Apa meneh Wis. karo bapak ki do wedi to, Mbok. Nah. Do ngajeni yo, Pak yo. Ya, mengko tak goleke sing luwih bagus. Sing luwih bagus. nom, sing gagah, Dek, deksa. dhuwur yo, Pak yo. Iya, Nduk, iya. Yo koyo ngono kuwi, Pak. Nek ora Aku sing seneng cedak banget. kene ya ora apa-apa ten. Sapa sing cedak? Awang Si kene cedak oke, nggih, kok. ora rasa sumelang. Kene ya bagus-bagus. Ah, Apa? Iya. Sik, lek sik, kuku sik. ya bagus. Ya, Mbok, lho, apa? Den Mas Broto kae lho, Mbok. Endi? Sing endi kae lho? Sing Sing lemu gedhi iki lho. Kuwi lho. Aduh, Mbok. Kae lho Den Mas Broto kae lho, Mbok. Den Mas. Ora aku Den Mas. Den Mas. Lo, kowe iki ning ndi to, Nok? Cempluk. Terus kudu neng ndi lek ku goleki cempluk. Lo. Nek aku disengeni bapakmu piye goleki kowe ora ketemu ki? Den Mas Broto. Berapa? Den Mas Broto aku sayang. Di mana? Mas, Lo mbok mulih to, Pluk. Mas. Kiri gawean. Sayangku. Ha, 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 ha. Mas. Mas Broto. Mas Broto. Mas, aku. Mas. Nah, yuk. Nah. Den Mas. Den Mas. Lemu entuk nang endi, Nduk? Den Mas. Kok pape? Ketemu pirang perkara ya, Den? Lah sinten? Wah. Bronto. Oh, yen ngoten sampean ki saben dina ming nandang Bronto mawon. Ora entuk apa piye? Nek mboten entuk, kalih kula ya gelem. Wis mantep tenan mau piye? Lho nek wis mantep tenan, wani regane, ayo diragati. Wani to. Jirih mlempem. Mulane awet. Lah mlempem mek. Mah. Wong aku ora ngopo-ngopo mari. Kuwi manut karo omongane kuwi, Nduk. Den eling ya, Nduk. Iki. Iya, Mbak. Iya. Kuwi rak mergo kaya nganu. Muni mboten ki sakjane ya muni batine mboten nolak. Mboten nolak. Sing man. Mbok apa? Kowe aja sembrono ya, Nduk. Iki duwe Mbah Berkah. Mbok apa? Nduk. Kok sik Gene. oh, nek ngono dudu Den Mas Broto iki. Tuh. Dudu Den Mas Broto. Lho. Le. Wong kuwi anake wong dhewe kok malah mbok tendangi, mbok jiwiti. Anak wong kaya ngono kuwi. Wes. Mati yo. Wong kok gawe panase ati. Cetha bojone
meger-meger nang kene kok malah rangkulan. Lah yo carane ora ngono kuwi. Kene nduk. Wis. Mari yo, Nduk. Eling. Iki mesti tekan ngendi ku mau. Aku pokoknya golek ke Mas Bapak Broto. mbokmu lho, Ten. Aku. Ayo, golek ke Mas Broto. Piye? Ayo. Ayo bali, Nduk. Bali. Tadi aku Denmas. Bali dan Simang yo, Nduk. Ten. Pinten? Aneng ndi, Ten? Kono kae ditututi aja nganti mlebu pasar. Ditututi. Ditutke. Dimong. Ciloko tenan iki. Ketoke kae rak. Ayo anakku, minten. Oh, suminten to kae. Ora kok dadi kaya ngono, Dik. Kairak mergo arep dadi manten karo Den Mas Broto ning wurung. Rasido. Oh, Dadi perkarane kuwi to. Oh, dadi le kaya ngono kae mergo kagol ora sida karo Den Mas Broto. aku nek arep ngerti. Apa? Saiki tak kandhani. Nek Suminten dadi kaya ngono kuwi mergane rak Den Mas Broto. Iya kedanan karo Den Mas Broto. Mergane rak arep dentuke karo Yu Cempluk to. Den Mas Broto kuwi nek arep dirabekke karo Cempluk. Ah saiki Den Mas Broto kuwi nek ngampal kok, Dik. Cangkemmu kuwi nek ngomong ora guyon ora Weh, kucing. aku ki ora ngapusi kuwi tenan. Kok bisa tekan ngampal Den Mas Broto ki lunga saka Ponorogo mergo dheweke dijodohke karo Minten ora gelem. Kowe ora percaya to, Dik? Den Mas Broto kuwi saiki nek ngampal arep dirabekke karo Yu Cempluk. Oh, Kuwi tenan mbok piye? nek ora percaya tilik ana nek ngampal. Wong Den Mas Broto ki isih nek ngampal kok saiki, Dik. Piu. Ora ndelomokane. Tenan, Dik. Dadi yen ngono sumbuning perkara iki Minten mergo ora sida dadi bojone Ayo mbok Broto. menawa kuwi sumbering perkara kuwi Denggolo. Wis cetha kuwi. Warsiah kuwi anake Nggolo Iya. sing arep dijodohke karo Den Mas Broto. Nah iya kuwi anake Denggolo. Arep dentuke Den Mas Broto. Saiki Den Mas Broto neng ngampal. Yen ngono cetane perkara iki Suminten bisa kelakon dadi bojone Den Mas Broto yen Warsiah ora ana. Yen Warsiah ora ana mesti kelakon dadi bojone Broto. Asem. Tak golekane Warsiah. Ganggu kuwi kok. Wis yo.